Salengamu akeh sing rumangsa kelangan. Wasih. Rakyat yang wis lilo dadi korban. Yes, di Harjo tangan di atas semuanya. Kene sebab melani rakyat sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake. Gonmu dadi presiden dipaksa mudeng parlemen. Jarene kasus ngene ning ra ana nyatane. Dadi lawan politik ode baru. Korban ambisi reformasi. Terima kasih Ade. Sudah Jaya Kacane kamu Hati-hatimu Ngendi kucengan di LSM opo bakal ormas opo sing penting terima kasih. Aku ngayomi jaga raya. Matur suwun bos-bosku. Ayah Bilkis, semangat dong. Ngerti batinku, ngendi kucing ngendi asik. LSM opo bakal ormas opo mau ente sing penting tumindak. Ya Allah. Dadi korban ambisi reformasi. Aku kuat deh. Cacat netramu angin ngerti batinku ngendi kucing ngendi LSM opo partai ormas opo mau RT sing penting tumindak.
Instagram